Nggih, kula tak mandhap, Pak. Kok dilerekne. Aja sik. Niki amit kula dados mbok Terusne. Nggonmu nyapa to le? Nggonku nyawer sinden kae. Karep kuwi njaluk dilerek-nilai nyawer. Kula pun kadung mandhap lho, Pak. Niki bot-abote mbelani jenengan lho ngeten iki. Tak entekne sak ruko wae. Tak golek. Lah iki sing repot iki. Pripun? Kula pun mapan niki lho, Pak. Kula pun pasrah Sik to, jenengan wau kaya enek sing ngeterne. Kula wonten. Lah iya, kok Pun mapan kon iki. wangsul, Pak. Lah urung lah kae ketoke sare kae ora apa lah. Lah niku putrane Mas Marman. Oh, alah ngono Nggih. to. Menenge to Mas. Kaya aku ki Mas kaya Marman ki kok ndak kaya sabaku ki adoh ndok. Nggih. Wis. Nika kala wau anak kula ingkang bajeng. Anake barep sakmono kae. Biyu lah sing terus. Kelas 6 SD. Oh, kelas 6 SD ngono lho. Nggih, Pak, mangke mbok bilih badhe disangoni saged. Saged nggih. Nggih. Siap, sing penting niku ikhlas ngoten mawon. Ikhlas gek lek nyanyi ya tenanan. Ayo Banyumasan. Joget Banyumasan. Napa malih, Pak? Yes pokoke gending Banyumasan aku sing kok. Banyumasan. Yo. Sambel kemangi ya kena. Apa Kangke? Banyumasan. Gelang alit nggih, monggo. Alah, aku le Pak Kasun bangun sari demen kuwi kula nggih demen wisan. Alah. Nek dereng lho Pak. Pokoke sing intine enek anune Kang, kendangane iku mung enek kenek nggih goyangne iki lho Kang, intine ngono ya. Goyangne bokong. Ngendikane niku ngendikanipun Mbah Kasun Kerajaan, Mbah Kasun Bangunsari dereng absen ngaten. Oh, urung absen. Kudu absen. Kula namung nirokne lho, Pak. Sambel kemangi mawon. Monggo, wis aku manut. Kula tengah ndep nderekne jenengan. Alah kok karo Mbah Lurah ki apa sing ora. Wong sakjane iki aku pengen sampean ning dhuwur. Jangan asem kecut sambale kemangi. Bar nyambut gawe najan lamun tempe sehat Asane ayo ayo. garing ngombe banyu gaji rokok piling dhewe najan manggon ana desa watune ayam rantep Dalam donya Kayaku lumpukno kang bisa Uyan tuku pipit rabuke mangan sambel Ojo lali
kok ora gawe bawanya apa iki Mung ya? Loh, bawane sampun mau, Pak. Gandeng, Sami, ngoten nggih. ta? Bawane Sami gandeng. nggih, Pak. Oh, Eh, iki mung renek bawane to, Kang? Lah yo, lah iya kan renek bawane. Dik aku Oh, ngerti, iki berarti Dik. nyanyine iki lek ngono. Wonten Pak bawane. Kan renek bawane yo ya. Loh, Iya. niku sampun. Nah, terus iki jogete kan ngono. Nggih. Bawane ora. Matur Lah sembah ora nuwun, bawa lho Kang. ya, nggih. Nggih, matur sembah nuwun ngapunten, mbok menawi Nggih. wonten kirang lepat Dalah nyuwun sami-sami, pangapunten. Pak. Hmm. Benjing malih. Nggih. Tapi